Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala radhiyallahu ta'ala anhu. Man lam takun lahu basiratun tahdihi tala ta'abul muallimina wal muaddibina fih. Man utawi sapane wong iku lam takun lamun ora ana iku lahu tetep kedue man basiratun apa peningal ati biasane nure ati niku tahdihi kang nuduhaken apa basirah ing man tala mongko dawa yakni suwe dawa apa ta'abul muallimina apa capeke piro-piro wong kang ngajar wal muaddibina lan piro-piro wong sing ngajari adab yani tata krama fihi ing daleman dados intine wonten istilah basirah wonten istilah basor. Kalau basor niku peningal biasa sing ketok mripat niku. Kalau basirah niki peningale ati yani nur fil qalb. Dengan nur atau dengan basirah niki tiang atau orang tahu tenggene hakikatul umur. Sami kali orang kalau punya basor tahu perkara-perkara atau sesuatu yang mahsus. Sampai dengan nurul basar, lihat, oh ini kecil, ini besar, tahu. Kalau basirah ini, nure ati. Sebetulnya nurul basirah ini lebih aham daripada nurul basar. Krenten tempat hidayah dan taufik, niki wonten teng nuril basar. Jadi kalau ada orang lihat sesuatu dengan basirahnya, niki saged kiambake tahu pundi yang manfaati fid dunya wal akhirah. Walaupun dia a'ma, misalnya walaupun basarnya ini a'ma, tapi insyaallah dia tahu. Tapi kalau dia niki walaupun boten a'ma, tapi kalau enggak punya basirah, ini enggak bisa tahu mana yang manfaat ing dalam dunia dan juga akhirat. Jadi kalau begitu yang paling penting sebetulnya nurul basirah. Wonten setunggalipun kisah. Sebagian tiang waktu kecil ini wudo begitu aslinya enggak, terus lama-lama meripatnya sakit, kok terus kelihatan seperti orang buta, enggak tahu apa-apa. Setelah itu sama ibunya dibawa tenggene sebagian habaib, ya gurunya, abahnya anak ini. Kok dawane gurune iki karo Allah Ta'ala diijoli dengan nuril basirah. Katanya ibunya, ya sudah kalau begitu enggak masalah. Penting punya nur yakni al-basirah ini. Jadi ahamiyatul basirah hadza menurut ulama sudah ma'ruf karena kita tahu dengan basirah niki tiang saged untuk taufik dan bisa ihtidak. Kalau orang enggak punya basirah, ini hatta diajar, hatta diajari adab, ini tiwas capek yang ngajari. Jadi artinya capek ya sudah, yang ngajari dapat capek toh. Yang diajari ini tetap enggak bisa terdidik dengan bagus. Karena apa? Karena enggak punya basirah. Jadi jelas kalau basirah itu berarti syarat utama untuk bisa menerima adab
atau nerima ilmu. Jadi termasuk basirah ini yakni istidadiyah. Dengan wujudnya basirah jadi siap dan nerima tinggi ini ajaran-ajaran itu. Jadi kalau enggak ada basirah, mu'alimnya hatta 100, hatta lama dia, ya pancet. Ini betul saestu Masya Allah. Jadi kalau enggak punya basirah, tola ta'abul mu'allimin wal mu'addibina fih. Dan zahirnya ini walaupun mu'alimnya sudah orang yang hebat dan ahli, tapi kalau muridnya enggak punya istidad, kesiapan nerima apa yang diajarkan, karena enggak punya basirah, ya enggak bisa. Gitu. Nomor 2, syarat dari biar bisa nerima piwuro, itu muta'alim harus betul-betul punya iktikad tinggi ini gurune niku wis. Mereka ini al-amdad, yakni madad dan futuh, itu diukur dengan keiktikodan terhadap guru. Wonten setunggalipun raja, namanipun Raja Mahmud Al-Ghazi. Niki sowan tingginya Syekh Abdul Hasan Al-Kharqani. Kemudian dia tanya, ya Syekh, bagaimana menurut panjenengan tentang Abu Yazid? Mesti Abu Yazid niku menurut panjenengan ya apa? Dijawab karena Syekh Abdul Hasan, huwa rajulun man ra'ahu ihtada wattasala bi sa'adatin la takhfa. Abu Yazid itu orang kalau yang melihat saja sudah dapat hidayah. Langsung dapat kebahagiaan. Itu yang melihat saja. Akhirnya Sultan Mahmud ini muskil loh. Masa sampai dugi derajat seperti itu? Wong Abu Jahal aja melihat Kanjeng Nabi tapi enggak menjadi orang yang sa'id. Enggak dapat sa'adah. Enggak bisa selamat dari syakawah. Ini padahal yang dilihat Kanjeng Nabi. Dijawab sama Syekh Abdul Hasan, Abu Jahal itu enggak lihat Rasulullah. Tapi Abu Jahal lihat Muhammad bin Abdillah, yatimnya Abi Thalib. Bilangnya begitu. Jadi melihatnya itu bukan melihat min haitsu innahu rasul. Tapi Abu Jahal taunya pakai Kanjeng Nabi Muhammad, orang namanya Muhammad. Bukan Rasul. Dan ini yatimnya Abi Thalib, gitu aja sudah. Seandainya Abu Jahal itu lihat Kanjeng Nabi, lihatnya dengan iktikad nak Kanjeng Nabi itu Rasul, insya Allah ya selamat dari syakawah. Jadi intinya iktikad fil masyayikh wal muallimin ini paling yang penting. Idil fatah hasba i'tiqadihi rufi wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Dan masalah madad dan futuh ini semua tergantung dengan kesiapan wurudul amdad bihasabil istidad. Katanya Syekh Ibn Athaillah begitu. Lah termasuk istidad itu i'tiqad, dan ini muallim apa muta'allimnya, talibnya punya basirah. Qala al-A'a radhiyallahu ta'ala anhu, man takabbara 'alal haqqi wa ahli, utawi sapane wong iku lamun gumedhe sapa man 'alal haqqi ing atase Gusti Allah taala kang hak, ing atase Gusti Allah taala kang hak, wa ahlihi lan ahline al-haq. Al-haq yakni Gusti Allah. Sombong ting Gusti Allah, sombong ting ahlillah. Ahlillah, ahlil haq, yakni para anbiya, para aulia, para as-salihin. Ibtalahu mongko nyoba ing man sapa Allah bidzulli kelawan ino, wal batili lan batil, wa ahlihi lan ahlil batil. Fayajtami'u alaih mongko kumpul alaihi ing atase man takabbara inda dzalik ing dalem nalikane takabbur apa musibatani musibah loro, wa uqubatani lan siksa loro. Musibah loro yakni musibatut takabbur Allah wa ahli. Nomor 2 musibatuz zullil batil wa ahli. Wa uqubatani lan siksa loro, siksane adzul
uqubatul dzul indal haq wa ahli. 2 uqubatul dzul lil batil wa ahli. Wa tafutuhu lan pot ing man apa mangkobatani apa mangkobah loro keagungan loro wa masubatani lan ganjaran loro mangkobah loro yakni mangkobah tawadhu lillah wa ahli lan mangkobah takabbur alal batil wa ahli masubatani yakni masubatud dunya wa masubatul akhirah. Dados ngeten. Tiyang niku sebetulnya yakni kewajibane kudu tawadhu dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tawadhu dumateng ahlillah. Ini kewajibane. Jadi haram sangat takabbur dumateng Allah. Gumedhe teng Gusti Allah. Ya gemen-gemen. Takabure teng Allah mboten kok teng sinten. Wong takabur teng makhluke Allah aja enggak boleh. Kok niki takabur teng ngene Gusti Allah. Jadi kalau ada orang takabur al-haq yakni teng Gusti Allah artosipun kiambake mboten purun menjadi abdun lillah yang hakiki. Kiambake mboten purun menjadi hamba ingkang hakiki. Tapi justru kesane kiambake niki gawe pangeran juga sing sak lintune Allah taala. Lah orang yang takabur alal haq dan ala ahlil haq berarti tingene para aulia salihin. Takabur teng ahlillah berarti apa? Gak gelem tawadhu, gak gelem khudu, gak gelem manut. Nah, orang yang sombong teng Gusti Allah, sombong teng ahlillah niku pasti pun kalih Allah dicoba. Satu nanti kiambai ino bidzul wal batil wa ahlil batil. Niki yang susah. Jadi dzul lan al apa iku jenenge ngene jenengan bidzuli lil batil apa wal batil? Lil masyaallah ngoten nggih. Bidzuli kelawan ino lil batili maring perkara sing batil wa ahli lan ahlil batil. Jadi kalau sombong tingginya Allah, sombong ting ahlillah, niki karo Allah Ta'ala dicoba ting dunia niki mun dicoba akhirnya kiambak inane ngadepi artinipun ino tinggine kebatilan lan ahlil batil. Jadi kiambake tawadhu'e nambah justru tinggine perkara sing ino, tinggine perkara sing batil. Namun kaya ngoten berarti kan kenging musibah kali. Musibah sombong alal haq wa ahli. Musibah nomor kaping kali musibatul dzul lil batil wa ahlil batil. Nah niki. Jadi gak gelem tawadhu teng Allah nambah akhirnya dadi inone tenggene kebatilan. Auzubillah. Untuk seksa loro pisan. Seksa yang pertama uqubatul dzul indal haq wa ahli karo uqubatul dzul lil batil. Terus akhirnya mboten angsal ganjaran di dunia mboten angsal akhirat mboten angsal. Mboten angsal kemuliaan tawadhu lillah wa ahli lan napa mangkobai takabbur alal batil wa ahli. Jadi ilang kabeh. Jadi maknanya kalau kita pahami dari hikmah niki satu orang kudu tawadhu dumateng Allah taala. Jadi apa carane kita niki mentahkik ubudiyah teng awak kita. Aja sampai sidik pun sifat yang menjadi lelawannya ubudiyah wonten teng kita. Mulane dawuhe para ulama enggak ono sebetulnya sifat yang lebih asyraf, yang lebih mulia dan lebih a'zam daripada ubudiyah. Karena niku Kanjeng Nabi teng makom yang sangat mulia, bahkan bisa dikatakan mulia-muliane makom kalih Allah Ta'ala Kanjeng Nabi disebut-sebut dengan panggilan abd. Subhanalladzi asra bi abdihi. Niki waktu Isra kan Masya Allah. Dan niku mboten disebut jenenge Kanjeng Nabi tapi pakai abd. Ini menunjukkan kalau ubudiyah asyraful maqamat. Sampai didhawuhna kalih Qadhi Iyad wa mimma zadani syarafa wa tiha wa kittu bi ahmasi an atu as-suraya dukhuli tahta qaulika ya ibadi.
wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Bon. Nomor kaping kalih wong kudu tawadhu tenggene ahlillah. Jadi kalau tawadhu tenggene Gusti Allah misalnya, tapi mboten tawadhu teng aulia illah niki keliru. Apa meneh sampai nyombongi niki sangat dikuatirno. Artinya tawadhu teng ahlillah niku tawadhu teng para anbiya, salihin, ulama. Jadi gambar ini bener-bener anut napa sing didhawuhna kalih para rusul, para anbiya, dawuhna para ulama, para aulia gambar nurut. Lan gambar nglakoni. Berarti mafhumi kalau enggak nglakoni jenenge wis takabbur. Pokoke enggak nglakoni bangkang niku mun takabbur. Lah susah wong niku nek ora gelem tawadhu teng Allah. Mboten tawadhu teng ngene para aulia war rusul niki mungkin kecoba akhirnya tawadhu teng ngene perkara sing batil. Auzubillah niki. Jadi kenging musibah kalih, kenging ukubah kalih, mboten angsal ganjaran kalih. Mulane aja sampai kalau mun bolak-balik sanjang artine takabbur itu pokoknya merasa luwih mulya daripada napa kemawon iku mun takabbur. Lan nisbate mriki takabbur alal haq, yakni ora gelem nurut teng Allah, mboten purun dadi kawulane Gusti Allah ingkang saestu. Qala al-mu'minu utawi wong mukmin iku yatajawwazu iku gegampang mukmin fil adati ing dalem pira-pira pengadatan. Wala yatajawwazu lan ora gegampang mukmin fil ibadati ing dalem pira-pira ibadah. Wal munafiqu utawi wong munafik yatajawwazu iku gegampang munafik fil ibadati ing dalem pira-pira ibadah wala yatajawwazu lan orang gegampang munafik fil adati ing dalem pira-pira pengadatan. Niki perbedaan antarane al-mukmin dan al-munafik. Jadi kathah nggih memang tondo-tondone munafik itu sing disebutno Kanjeng Nabi kathah. Juga teng Quran disebut, juga teng mriki disebut. Dan alamat-alamat niki kangge cekelan kiambak. Maksudnya begini, aja sampai kita niki kena alamat-alamati munafik. Dan kita usahakan ya apa kita punya alamat-alamati mukmin. Orang niki macam-macam. Kadang-kadang tengene masalah yang enggak dituntut. Nggih, niku Masya Allah hati-hati ini. Tapi kalau dalam masalah ibadah enggak pati ngreken. Lagi kena tondone nifak nih. Mulane dawuh Syekh, orang mukmin itu kalau dalam pengadatan yatasahal. Gampang. Enggak perhatian nemen dengan pengadatan. Pengadatan itu misalnya kaya perkara sing mboten ibadah. Kaya misalnya kendaraan, rumah, pakaian, daharan, dan lintu-lintune. Niki sedaya namanya adat. Lah itu orang kalau mukmin dalam permasalahan seperti ini kiambak yatajawaz, yakni yatasahal. Mboten gada iktina yang lebih tinggi ini iktina alal ibadah. Jadi misalnya kiambak dalam kendaraan atau rumah ya tahu pokoknya biqadril hajah. Tahu kalau ngelebihi dari qadril hajah itu enggak bagus. Ya sudah ditinggalkan, enggak direken begitu maksudnya enggak pati ngreken. Tapi kalau dalam ibadah subhanallah, orang mukmin enggak mau yatajawaz fil ibadah. Jadi kalau ibadah usaha ya apa ibadah niki jadi yang paling akmal. Misalnya sholat, dia sangat hati-hati, syarat-syaratnya, rukun-rukunnya, khusyu'e, hudure. Jadi benar-benar punya usaha ya apa ibadah jadi perkawis atau ibadah yang paling akmal, yang paling sempurna. Tapi kalau orang munafik itu wali aneh. Kalau dalam masalah ibadah ya Allah misalnya sholat terus enggak ngereken, mbah nggo iki khusyuk mbah ora penting ketoke sholat. Mbah kiambake niki nglakoni kabeh rukune mbah ora penting ketoke sholat. Auzubillah. Tapi kalau dalam masalah pengadatan menjadi tempat iktina dan perhatian.
Kaya-kaya kudu apik kabeh dalam masalah niki penting butuh ibadah. Niku luar biasa kiambai oleh perhatian. Niki tondone al-munafik. Jadi wis nyoto kalau al-mukmin iktinae wonten teng urusan akhirat, kalau al-munafik tinggine masalah pengadatan yakni gampangannya yang enggak ada kaitannya dengan ibadah. Lane jenengan tahu kiambak para sahabat, para sahabat Kanjeng Nabi niku ketika tanya teng Kanjeng Nabi yang ditanyakan pasti urusan akhirat. Mboten urusan dunia, mboten urusan niki, dadi urusan akhirat kabeh. Nah, mulane nikilah sing perlu kita tiru biar enggak kena sifat nifak, Lah apa meneh kalau kita lihat pengadatan-pengadatan yang rusak, bukan hanya maksud kula bukan hanya itu bukan ibadah. Tapi kalau sampai pengadatan rusak, haram upamane. Ini jangan sampai kita perhatian atau ngerjakan seperti itu. Cuman berdasarkan itu kebiasaan, dia malu kalau mboten ngerjakno. Niki auzubillah. Qala man lam yattahim nafsahu fi kulli wirdin wa sadarin waqa'a minha kullul bayalaya al-kubar. Utawi sabane wong iku lamun ora nyurigai sapa man ing nafsune man. Fi kulli wirdin ing dalam saben-saben teko, yakni perkara sing ditekoni dilakoni, wasadarin lan sing ditinggal. Waqo amangka tumiba minha sing nafsuhu apa kullul balaya. Segabene pira-pira balak yani coba musibah ingkang agung, al-kubar ingkang gede-gede. Jadi intine tiyang niku ya Allah niki termasuk cobaan nggih. Dikai nafsu. Lah nafsu niki kalau dipikir lebih nggih musuh yang paling sangat niki nggih musuh niki. Ada ika nafsu kallati baina jambaika niki. Jadi paling para musuh, paling berat-berati musuh itu nafsu sing tingine sampean niku. Setan dicancang kali Allah waktu Ramadan, nafsu boten. Jadi tiyang gara nglakoni maksiat niki krana setan kalian apa nafsu. Nah terus bagaimana sikap kita terhadap nafsu? Kita harus selalu curiga dengan nafsu. Mergane antike nafsu niku ketok nggih merentahno keapian tapi ternyata itu kejelekan. Jadi perkara elek tapi dikemas kaya apik ngoten. Mulane wong niku kudu curiga terus teng nafsune wa khalifin nafsa wasyaitana wa'sihima. Wa khalifin nafsa wasyaitana wa'sihima wa inhuma mahadakan nuskhafat fatahimi. Ini fatahimi. Jadi jangan sampai punya perasaan nafsu ini perintah kesainan. Jangan. Jadi kita curigai terus mun. Mergane nak mboten ngoten napa sing terjadi? Waqa'a minha kulul balaya al-kubar. Nanti musibah saestu. Nah, mulane kita kudu curiga terus kali nafsu. Kita harus lihat nafsu dengan lihat bi'ain as-suhat. Dengan mata kita drengki atau ngamuk karo nafsu. Aja sampai kita lihat nafsu dengan bi'ain ridho. Kalau dengan ain ridho, nanti iso-iso opo sing dikepingin nafsu kita turuti kabeh. Tapi kalau kita lihat nafsu dengan ainus sikhti, kita lihat berarti semua yang diperintahkan nafsu pasti jelek. Wa ainur ridho an kulli aibin kalilatun kama anna ainas sikhti tubdil masawiya. Ini saestu. Qala radhiyallahu ta'ala anhu rubbada'in ilal hawa wat tabi'ah. Wa huwa yadda'u annahu yad'u ila ad-din wasyari'ah. Kan iki sing susah. Rubbada'in pirang-pirang utawi wong kang ajak-ajak ilal hawa maring kesenengane nafsu. Wat tabi'ati lan watek iku maujud wa huwa hale utawi da'in iku yadai ngaku-ngaku dakwa yakni sapa dain annahu ing setuhune dain yad'u iku ndak apa ngejak-ngejak annahu ing setuhune dain iku yad'u ngejak-ngejak dain ila dini maring agama wasyariati lan syariat. Niki sing paling susah dan niki kejadian saestu. Napa? Tiang ajak-ajak menyang hawa nafsu,
Tapi perasaan iki ambake, dzone iki ambake ini ngejak teng keapian, ngejak teng agama, ngejak teng syariat. Niki kasir minan nas nglakoni kaya ngeten, hatta kadang tiyang sing ketok ya ahli ibadah, salat, poso, zikiran. Tapi kiambake mboten purun ngikuti perkara sing hak. Kiambake mboten purun balik tengene al-haq, tapi ngikuti ahwa'ahum wa syahawatihim. Ini sami ngeten iki. Jenenge da'in ilal hawa wa tabi'ah wa huwa yad'i annahu yad'u ila ad-din wa syariah. Kathah. Jadi sejatosipun kiambake iki ngejak teng kelekan, tapi susah kiambake punya zon ngejak teng ngene syariah. Lah kalau zonnya seperti itu, otomatis dia semangat bukan main. Wong punya perasaan itu jarine syariat, tapi orang ngerti kalau itu hawa wa tabi'ah. Dan contohnya ngeten iki kathah nggih. Kadang wong ngejak teng kaapian zahire tapi hakikate melanggar napa? Syariat. Ketoke dijak zikiran, ketoke begini. Tapi wong perempuan lagi keluar aja sudah enggak bareng kalih mahram, mboten bareng kalih bojo. Lah ini bengi pisan kaya ngeten niku. Itu zahirnya yad'u ilal khair tapi hakikate yad'u ila syarr seperti itu. Qala ma adzallatil khadra ora ngaup-ngaupi apa al-khadra'u apa khadra yakni as-sama langit. Napa? Oh, wonten kirang ya. Al-ilmu alaika hatta ta'mala bih. Utawi ilmu alaika iku hujjah ing atase sira, yakni melarati nek sira. Hatta ta'mala sehingga nglakoni sira bihi bil ilm. Fa idza amilta mongko nalikane nglakoni sira bihi bil ilmi kana mongko ana al ilmu apa ilmu iku laka iku manfaat kedue sira. Jadi ilmu niku hakikate wonten kalih. Ana ilmu justru nanti jadi musuh jenengan, istilahé hujjatun alaik. Ana ilmu niku dadi hujjah iso manfaati teng panjenengan. Niki sedaya tergantung kali amal. Kalau jenengan punya ilmu terus kemudian diamalkan, ini nanti jadi hujjatun laka. Jadi kalau mboten diamalno jadi hujjatun alaika. Ngantos teng ngene Zubat dipun terangaken fa'alimun bi ilmihi lam ya'malan. Mu'adzabun min qabli ubadil wasan. Jadi kalau ada orang alim mboten purun nglakoni ilmune niki mu'adzab disiksa sebelum orang-orang yang ahli nyembah teng brahala. Auzubillah. Jadi intine al-ilmu niku kudu diamalno. Cara upamane wong niku nglakoni ilmune nggih, masyaallah, mboten ngira wong alim tukaran. Mboten ngira wong alim hasud-hasutan. Mboten ngira wong alim nyakiti teng tiang lintu. Mboten ngira tiang alim ngen rasan-rasan. Mboten ngira tiang alim niki takabur. Mboten ngira tiang alim niki gadah sifat ujub lan saterusé. Kalau memang benar-benar ilmune dipun lakoni sedaya. Penganjen jengene itu kabeh kewajiban dan sifat-sifat sing elek niku larangan. Jadi kalau dilarang berarti nak dilakoni ditinggal. Kalau kiambake roh perkara diperintah berarti nglakoni nalikane dipun lampahi begitu. Wonten sebagian ulama kersane tercatat sebagai orang yang amil bi ilmi, tiap dengar nopo kemawon fadilai, keutamaan mesti dilakoni walaupun cuma satu kali. Kalau masalah perilmu yang kaitan kalih makmurat secara wujuban ya enggak ada pilihan, harus dilakoni sedaya. Kalau ada ilmu kaitan kalih manhiyat nggih yang harus ditinggal, ya mesti ditinggal, enggak bisa dipun istilahnya dimintai keringanan, enggak bisa. Yang sampean mboten dituntut kabeh nglakoni tapi dianjurna sanget itu ilmu yang kaitan dengan fadhail. Ini lakoni fa'mal walau bil usyri zakati tahruj binuril ilmi min dzulmati. Ken nglakoni walaupun cuman 10% tok. Keranten dengan sampean lakoni tahruj binuril ilmi min dzulmati. Intine memang kathah nggih. Wong diparingi anugerah ilmu tapi mboten diparingi anugerah amal. Ini banyak. Jadi justru yang diparingi ilmu dan amal bil ilmi ini jarang. Dan ini tondo tengre ulama ul akhirah.
Imam Ghazali nyebutkan beberapa alamat ulama akhirah di dalam kitab Ihya. Nah, salah satu dari alamat-alamat yang disebutkan oleh Imam Ghazali yaitu huwal amal, nglakoni. Misalnya kayak ngeten. Niki contoh sing kaitan kali fadhail. Jenengan ngerti salat duha sunnah, salat duha bagus, kemudian jenengan lakoni. Niki nambahin pun nglakoni ilmu nih. Jenengan tahu kalau bagus sama orang, nulung sama orang niki bagus, kemudian jenengan lakoni. Lho ngeten niki namanya pun nglakoni dengan ilmu nih. Tapi kalau misalnya jenengan ngerti, ghibah niki muharramah, tapi pancet ghibah rasan-rasan. Iki jenenge gak nglakoni ilmu nih. Jenengan ngertos nyakiti tiang hada haram, tapi tiba dilakoni, diterjang. Lah niki jenenge gak nglakoni ilmu nih. Mulane nglakoni ilmu hada lebih berat saestu daripada goleki carinya. Ulama dulu yang ulama ul akhirah niki mboten kersa ngengken keapian kecuali pasti nglakoni griyen. Nggih, kados ceritane Hasan Basri lan lintu-lintune begitu. Mulane termasuk tandane wau ulama ul akhirah inggih punika al amal bidzalikal ilm qabla perintah tenggene lintune. Kanjeng Nabi dalam permasalahan ini contoh ingkang saestu. Kanjeng Nabi mboten pernah ngutus sesuatu nggih kon nglakoni apa kecuali pasti kanjeng Nabi nglakoni. Kanjeng Nabi mboten nate perintah aja nglarang sesuatu kecuali pasti kanjeng Nabi ingkang ninggal rumiyin. Nah, ilmu niku nak dipun lampahi nggih niku tambah dhewe man amila bima alima warasahullah ilma malah yang nyalam niku nyoto. Nyoto wattaqullah wa yuallimukumullah. Jadi kalau kepingin ilmu ini tambah dikasih karo Allah ilmu jenenge ilmu sing mauhibah wahbi niki kudu diamalno. Kala lah termasuk ngamalno ilmu kan tawadhu. Mulane wong niku nak tambah ilmu nih kalau alim bener tambah tawadhu'i, ora kok tambah sombonge. Ma'adzallat orang ngaup-ngaupi al-khadra'u apa langit. Langit dikatakan khadra sing maknane asline ijo. Karena kalau kita lihat langit, ini sekilas rupanya ijo begitu. Wala aqallat lan orang ngangkat al-ghabra'u apa bumi asyadda ing wong sing luwe banget apane hamakotan apane kumrunge gak ana wong sing nemen ahmake nggih kumrunge aikilatul akli wal jaraah miman tenimbang wong ya'lamu kang weruh sapa man husna syai'in ing baguse suwiji-wiji wa huwa hali utawi isiman lahu maring syai' iku tarikun iku wong sing ninggal wa ya'lamu lan weruh sapa man kubha syai'in ing eleke suwiji-wiji wa huwa hali utawi man lahu syai' iku fa'ilun wong sing agawe. Jadi mboten wonten tiyang sing paling ahmak seperti orang yang tahu kalau sesuatu itu bagus tapi gambake ora gelem nglakoni. Ngerti gambake niku elek tapi gambake pancet nglakoni. Ayo iki nek dibalekno niki mbalike teng kene kabeh wis. Kula pikir nek tiyang muslim tiyang mukmin pasti tahu keapiane taat dumateng Allah. Keapiane nglakoni perintahe Gusti Allah. Kabeh wong mukmin tahu eleke maksiat, eleke duraka menyang Allah. Lah kemudian setelah tahu lho kok ora nglakoni taat. Kok tetep nglakoni maksiat, gak gelem ninggal. Oh, berarti wong sing kaya ngeten iki pun ahmak pol-polan. Jadi sudah tahu nggih niki apik tapi gak gelem nglakoni. Ini berarti ahmak. Iki maksiat elek nemen eleke. Membawa musibah dunyawiyah dan ukhrawiyah. Loh, kok tetep nerjang? Walah, iki berarti jenenge napa? Ahmak. Wis gak ono wong sing ahmak kaya ngeten iki. Nah, kalau kita pikir Masya Allah, awak-awakan kan urung iso nglakoni bener-bener makmurate Allah dilakoni kabeh. Kadang ketok nglakoni tapi salah dalam nglakoni. Salat gak ono khusyuke bareng. Oh maksiat yo terus wae. Berarti iki kena kita niki. Masuk dalam niki. Jenenge nemen ahmaki. Ya Allah ya Karim. Qala radhiyallahu taala anhu, tengene jenengan apa? Debir langsung.
Nah, leres. Dabbir ngatur sapa sira, sumaf'al mongko kari-kari agawe sapa sira. Dabbir manane ngatur sira, sumaf'al mongko kari-kari agawe sira, fakir mikir-mikir sira, sumakul mongko kari-kari ngucap sira. Jadi nak wonten napa-napa itu diatur keriyen, terus nanti baru jenengan lampahi. Nah, sampean badhe ngucap napa-napa, aja langsung ngucap, tapi pikiran dhisik. Lho niki iki dalam rangka aja sampai keliru. Makanya sing susah itu sebelumnya mboten dipikir terus dilakoni. Akibate auzubillah. Lah niki mulane atur sing bener sik baru dilakoni. Ngucap nggih ngoten. Aja anggar ngucap tapi pikiran dhisik baru sampean ucapaken kuatos kelintu begitu. Niki nuduhaken ke tiyang niku kedah hati-hati. Kafa cukup ahlal akhirati ing ahli akhirat. Apane syarafan apane mulyane opo anna kulla ahadin setuhune saben-saben wong suwiji iku yuhibbu iku remen sapa kullu ahadin ayyun saba ilaihim ing yen to dinisbatno kullu ahad ilaihim maring ahli akhirah. Wa illam yakun senajan ora ana kullu ahad iku minhum setengah saking ahli akhirat. Wa kafalan cukup ahli dunya ing ahli dunya apane doatan inone apa anna kulla ahadin setuhune saben-saben wong suwiji iku yakrahu gedeng kullu ahad ayyudzkara ing yen to ditutur kullu ahad fi jumlatihim ing dalam jumlah ahli dunya wa in kana senajan ana sapa ahad iku min akabirihim setengah saking pira-pira penggedene ahli dunya. Dadi nek sampeyan kepingin buktekno karo ahli akhirah niki sae. Niki deloken sedaya tiyang niku kepingin diarani ahli akhirah hatta tiyang niku mboten ahli akhirah. Ini berarti kan suatu bukti kalau ahli akhirah niki sae-sae. Mergane kapan perkara diingini tiyang kathah sedaya kepingin intisab teng mriku itu alamate apik. Lah termasuk perkara sing nuduhna teng keelekane ahli dunia. Niki sedaya tiyang kalau diarani ahli dunia mboten purun walaupun kiambake termasuk tokoh ahli dunia. Ayo misalnya nggih. Jenengan semerap tiyang mesti kepingin diarani min ahli akhirah. Kepingin diarani niki, diarani niki. Iku berarti nuduhna nek niku mulya. Lah kuwabe wong diarani kuwi kok seneng donya. Ki kok ketunggul kali donya tok. Lah niki pasti mboten purun. Ini berarti nuduhna kalau ahli dunia niki jelek. Ya padha karo al ilmu ngoten niku, karo jahil. Kapan wong kepingin diarani duwe ilmu. Walaupun bodoh jelas bodone. Nek diarani alim senenge ora pakat. Tapi nek diarani jahil walaupun kenyataan begitu mboten purun. Itu berarti suatu bukti kalau al-ilm niki perkara ingkang sae, jahil perkara ingkang awon. Pokoke diteni mawon kalau sesuatu itu diingini tiyang kathah hatta tiyang niku mboten gadah kepingin dinisbatno teng mriku. Itu berarti apik. Kalau disiriki tiyang niki berarti elek. Min akbaril kabairi iku setengah sange luwih gedine pira-pira dosa gedhe al-batinati kang batin wa zahirati lan sing zahir antal tamisa utawi ento nupre sira min ashabika saking pira-pira kanca sira ad-dunya ing donya wa hum hale utawi ashab iku yaltamisuna iku nupre sapa ashab mingka saking sira al-akhirata ing akhirat. Allah niki sing paling susah nggih. Niki mboten kok termasuk dosa cilik, min akbaril kabair. Zahir batin termasuk dosa sing gedhe. Niku jenengan golek donya saking kanca-kancane jenengan, sedangkan kancane jenengan teka teng panjenengan golek akhirat. Allah ya Karim. Jadi wonten tiyang misale niki. Penggaweane mulang, penggaweane ngajar. Tapi kiambake mboten niat golek ganjaran, tapi golek donya. Lah sing diajar teka teng kiambake tujuane akhirat. Tiyang kala wau niku wong sing banget eleke berarti termasuk nglakoni dosa gedhe. Auzubillah.
Jadi tiang niki ditekani wong-wong sing teko kepengin tok keapian, kepengin tok akhirat. Lho kok ki mbake niki nambah golek donya keng tiang-tiang. Lah mulane ngendikanipun sebagian ulama niki sak kata-katae. Sak kata-katae. Kadang-kadang wong do teko punya zon lan iktikad yatlubuna minhu du'a, yatlubuna minhul amrul ukhrawi. Tapi ki ambake sing diparani justru kepingin donyane tiyang sing teko. Lah niki jenenge min akbaril kabair. Paling tidak niku kan kedah padha. Sing teko tujuan akhirat, yang ditekan, yang didatangi nggih mestine kudu golek ganjaran akhirat. Lan ngantos wonten pembahasan panjang lebar tentang niki ingkang kaitan kalih masalah tondo dengere ulama dunya. Pokoknya intinya jangan sampai orang niki datang teng jenengan lil akhirah, justru jenengan tujuan yang golek dunyane. A'udzubillah. Qala al-muallifu rahimahullahu taala qimatul insani utawi aji kertane yani gamen regane manusa inda ahli dunya. Ing dalam ahli dunya iku kaya perkara ya khudhu kang ngalap insan ing minhum sing ahli dunya. Nggih. Jadi gampangane ngeten. Wong niku mulya dan tidake cara pandangane tiyang lintu atau cara ahli dunya itu menurut kadar sepiro gambake njipuk donya saking tiang-tiang sing ahli dunya. Kalau tiang niki ngambil donya mawon sing diambil kok kathah niku mboten wonten regane cara pandangane ahli dunya. Tapi kalau tiang niku mboten purun donyane ahli dunya, piyambake sangat mahal regane lan agung pangkate cara ahli dunya. Nah niki mun dadi eling-eling. Jadi kalau ada orang main marak wong sugih mawon, tujuane ngincer teng ngene dunyane. Niki mboten wonten regane cara ahli dunya. Dan niki mengin dadi omongan ketika tiang niki mungkur. Misalnya apa meneh kok wonge punya ilmu. Kok terus mepet nek wong sugih-sugih, ngincer teng ngene dunyane. Apa meneh pas hubungan kali bangsa pemilihan. Niku omongane ya Allah, mboten pantes omongane ahli dunya. Walah wis tak tuku, murah kok regane berapa juta tok, sampai kaya ngoten. Jadi gak ada regane wis. Tapi coba, nanti yang niki gelem zuhud, gak gelem donyane ahli dunya, kiambake sangat terhormat. Mulane istilah qimatul insan inda ahli dunya ma ya'khudhuhu minhum. In aradta lamun ngarepno sira antastasyira ing yen to njaluk rembug sapa sira. Insanan ing manusa faqaddir mongko becik ngira-ngirakno sira annahu ing setune insan. Iku yusyiru isyarah sapa insan alaika ing atase sira bi mukhalafati ma. Kelawan nulayani perkara tuhibbu kang seneng sapa sira. Fa in ra'aita mongko lamun ningali sira artosipun ruh imtitsalahu ing nuruti insan. Ya ayfastasyir. Ayfashawirhu wa illa lamun ora ra'aita imtitsalahu fada mongko ninggalo sapa sira. Ngeten nggih. Kita kabeh niki sejatosipun diperintahkan ken musyawarah. Khususnya ketika wonten perkawis ingkang ageng kita kan njaluk rembug ting tiang lintu hatta niku bojo kita kiambak. Walaupun niku tiang estri. Jangan sampai ada urusan khususnya urusan dalam keluarga kita putuskan kiambak bojo tanpa ngertos. Mboten. Kita jak musyawarah. Mergane buktine Kanjeng Nabi mawon nggih mun cerdas mun paling hebat-hebate tiyang tesih purun ngambil pendapat tiyang lintu kata Sayyidah Ummi Salamah, kata Salman Al-Farisi lan lintu-lintune. Mulane ngantos teng Quran Kanjeng Nabi didhawuhi wasyawirhum fil amri. Kengken njaluk musyawarah. Kalau Kanjeng Nabi sing akale mun kaya ngoten diutus musyawarah, apa meneh sing mboten kados Kanjeng Nabi. Jadi kadang-kadang tiang iku mikir dhewe, kaya bener. Tapi ketika rembukan kali tiang lintu, tibake gak tepak. Lah cuma nak jenengan niki dikengken musyawarah, terus musyawarah kali sinten? Musyawarah sama siapa? Tem mriki dikai patokan. Pokoknya sadurunge musyawarah itu sampean kudu ngeten. Seandainya tiang niki saya jaluki rembug kok terus ngasih rembug tapi enggak sesuai kali kekarepanku, aku iki nurut apa ora?
Nak nurut ya monggo jaluki musyawarah. Tapi nak mulai awal seandainya si fulan ngasih musyawarah, ngasih rembuk dan iki mungkin kula nak ndikne nyukani rembuk sing nulayani kekarepanku aku gak gelem, ya wis aja jaluki musyawarah. Ora percuma kan begitu. Dadi mulane nak sampean ape njaluk rembuk teng Zaid, pikiran dhisik. Upomo Zaid iki kok ngwaki rembuk tapi aku gak sesuai dan nanti kira-kira aku iki gak gelem nuruti. Ya wis, Zaid aja jaluki musyawarah. Jaluki musyawarah itu kalau orang sing sampean jaluki rembuk seandainya ngasih rembuk dengan mayu khalifu hawa wa nafsak jenengan tetep nurut, lah itu jaluk ana rembuk. Wis niki, patokane begitu. Lah terus orang yang dijaluki musyawarah niki kan muktaman, al mustasyar muktaman. Mulane kalau memang bener-bener semerap perkara sing disodono iki elek ngomong elek. Kalau apik ngomong apik, jangan disimpen-simpen. Misalnya kayak begini, wonten tiyang sanjang teng jenengan. Kula niki kepengin kawin karo fulanah. Terus pundi mangke jenengan? Lah sing dijaluk rembuk ngerti fulanah itu yes mboten pantas kalau dikawin wonten EP begitu. Iki sing dijaluk rembuk kudu ngomongnya awalan begini. Wis ojo gitu tok cukup. Lah taruh sing jaluk rembuk kok terus dereng marep. Kepengin semerap mengapa kok enggak boleh? Nggih terangno. Itu mergane al mustasyar muktaman. Kalau jenengan semerap si fulanah niki wonten EP kok jenengan niki meneng ada yuk tabar niki khianat. Mulane harus kita niki kalau njaluk rembuk siap nerima rembuk niku kita lakoni atau mboten nih. Lan orang yang menjadi mustafsar kudu jujur jangan sampai boten. Qala al-muallifu rahimahullahu taala ra'yul insani utai pendapate manusa iku far'u ilmihi iku pange artine gampangile natijai ilmune insan wa aklihi lan akale insan. Mulane fala yang bagi mongko ora prayoga apa ayal doahu yen to nyelehna sapa insan ing ra'yu indaman ing dalam sandingi wong la yakhudhu kang ora ngalapman bihi kawan ra'yu. Coba pendapat tiyang itu hasil saking ilmune lho nggih, saking akale. Mulane jenengan nek ada pendapat nggih sing asli saking ilmu dan akal jenengan ojo dideleh nok tempate wong sing ora gelem nyekeli tengene ilmu dan akal niku. Ojo sampe engko akhire ora gelem ngalap intifa lho kaya ngoten. Jadi jenengan nak di pendapat saya, gagasan saya, kekno ning gone tiyang sing sekirane wong niku gelem nglakoni. Tapi kalau mboten purun nglakoni lha apa? Walahika lan ketemu ba'du ing dalam sause iki. Ya, artine sause iki mau dawuh yaitu ra'yul insan ila akhirih minal kalami sanging kalam al mansuri kang nasar. Artine mboten nazoman sing dinasaraken apa hadzal masturu ikilah perkara sing ditulis. Rupane niki man salaka malak wa man hada halak. Niki tambahan mawon. Utai sapane wong iku lamun ngambah sapa man. Ngambah ting dalane Gusti Allah, Kanjeng Nabi Sayyidul Wujud. Malaka mongko iso miliki sapa man, iso ngempet ting nafsune, iso miliki perkara sing dadekno seneng wa man hada halak. Lan utai sapane wong iku lamun menggok sapa man sanging dalane Kanjeng Nabi. Halaka mongko rusak sapa man ai fid dunya wal akhirah. Jadi intine nak tiang niku ngikuti tenggene sunnah Kanjeng Nabi insyaallah saged gadah perkara sing nyenengno tenggene kiambake. Kiambake saged ngempet teng nafsune iku nak pancen ngikuti sunnah nabawiyah. Tapi kalau orang itu sudah menggok saking sunnah Nabi, halak pasti rusak. Mulane kita harus tahu sunnah-sunnah nabawiyah iku apa. Fi'lu ni Kanjeng Nabi ku apa? Kersane kita boten menggok saking sunnah-sunnah Kanjeng Nabi. Yang dulu niku dalam masalah niki saestu nyekeline. Nyuwun terus wa antarzuqunal mutaba'ata lahu zahiran wa batinan. Wonten tiyang nggih gambile niku badhe mam semongko ulama salaf niki mboten kersa. Kranten wedina nukhalif teng sunnah Kanjeng Nabi. Mergane ndekne ora roh Kanjeng Nabi pas dahar napa modele dicokoti apa ya apa kranten mboten ngertos mboten kersa dahar takut menggok saking sunnah Kanjeng Nabi kalau sudah menggok niki wa man hada halak qala napa man salaka malak wa man hada halak
Man hafizul fuad hafidha minal fasad. Utahe sapane wong iku lamun ngreksa sapa man ing ati, hafidha mongko direksa sapa man minal fasadi saking kerusakan iki saestu. Anjenengan kepingin selamat mboten rusak, zahir batin gak rusak, ati niki jogon saking perkara sing budheki atau sing dadekno rusak. Kaya iktikad sing batil, kaya dene maksiat ila akhirih. Niku naminipun perkara sing gare rusak ati. Jadi kalau kepingin atine jenengan terjaga dari kerusakan, ya jogon saking maksiat, saking iktikad sing batil, saking riya, saking kibir, saking ujub lan lintu-lintune. Man hafizul jawariha aminal jawaih. Ngene jan jawaih. Utawi sapane wong iku lamun ngreksa sapa man ing pira-pira gauta. Nah wonten tiyang kok purun jaga gautane, jaga zahir, misale kaya tangan, kaya mripat dijaga tenan ora dikai maksiat. Atau njauta batin kaya dene misale ad-dimag, al-qalb sanging ketungkul perkara sing nglalekno teng Gusti Allah atau perkara sing ora penting, sing ora wigati. Nak wong niku purun jaga kaya ngoten aminal jawaih. Kiampai selamat saking ponco boyo dunyawiyah dan ukhrawiyah. Jadi intine jadi wong niku kudu saged njaga tengene gautane. Aja sampai gauta meripat digawe ndelok perkara haram. Aja sampai tangan nikmat yang luar biasa digawe nyekel perkara yang haram. Jadi nak kepingin terjaga saking afat ya kudu gautane dipun jaga saking kemaksiatan. Kala kadal agilu manane ngantos gauta zahir melu terjaga lho nggih. Nah jenengan niki njaga sange maksiat jaga zahir niki gauta zahir melu terjaga. Wonten setunggalipun ulama yuswane lebih 100 tahun. Tapi gautane mboten wonten sing rusak. Barang ditakoki iki gauta tak jaga mulai aku cilik. Mulane terus direksa kali Allah Subhanahu wa taala. Kada parak-parak sapa al-aqil wong sing duweni akal iku Allah yakuna. Yen ora ana iku lahu kedue akil sapa aduun sapa musuh. Wong niku nek akale sempurna saestu. Tasarrufe pasti sesuai kali syariat. Iku hampir mboten gadah musuh. Mergane wong pasti seneng kabeh begitu. Walian kalau tiang niku mboten akil tasarrufe mboten sae, hampir mawon mboten gadah kanca blas. Kada parak-parak apa Allah maku sapa wong sing kumprung. Iku Allah yakuna yen ora ana iku lahulil ahmak apa sadiqun apa kanca. Ya niki walian. Kalau ahmak niku hampir mboten gadah kanca. Ahmak niku jahil sing nglakoni tinggi asya tanpa ana faedah niki. Tapi dia punya anggapan yang khata itu dianggap shawab. Lah ngeten niki lho meh mawon Allah yakuna lahu sadiqun li hamakati wa ghabawati. Jadi orang yang lihat dia langsung menjauh ngoten. Fi asfaril arbah rahatul arwahi wal asbah. Iku tetep ing dalem pira-pira lunga sing nyebabno pira-pira badi. Misale lunga teng akhirat, begitu. Netepi taat teng gini Gusti Allah. Sing dadekno badi kathah mangken teng akhirat, iku jenenge fi asfaril arbah rahatul arwah uti kepenake pira-pira roh wal asbahi lan pira-pira awak yani badan. Masyaallah nggih saestu. Bener sakniki ketoke masyaqqat, ketoke niki, tapi nanti ndadekno enake roh, ndadekno enake awak. Teng pundi teng surga. Tapi wa fi asfaril akhtar lan iku ing dalem pira-pira lelunganane akhtar bahaya. Artosipun safar sing ndadekno khatar, ndadekno haul, ta'abudz zawahiri utai capeke pira-pira gauta zahir yani abdan wal asrar lan dadekno capeke asra yakni pira-pira ati. Dadi nek lunga sing mengandung maksiat nggih. Niki mungkin akhirnya dadekno capek gauta zahir nggih, gauta batin rupane ati nggih. Mulane wong sing milih donya ngalahno teng akhirat, milih maksiat ngalahno taat, nggih ngeten iki mungkin capek tok zahir batin. Qala wa sallallahu lan muga-muga paring rahmat sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin wa alihi lan kaula wargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi wa sallama
Walhamdu tes kabehane puji iku lillah rabbil alamin kang mangerani pira-pira alam kabeh. Al-Fatihah.